Pripun masak apa ya? Nah, pripun? Saya. Piye Mas Mandar? Yo. Umat sono lolonan temanten sari bin arso tetapi toto bocor daun. Mangga kepareng lolonan. Tumuju wonten ing sasana. Temanten putri kengayu kados widodari, temanten kakung kiring kencing manis. Wis mari sing gagal kok ngene. Oh mantan wedok miskin. Ngene kok jarene. Sampeyan sing bagus ngono Mas sing gagal. Penyanyi saya kan ini Mas Dianto. Mesem sithik. Nah, ngono. Loh, bojone kaya ngene iki piye? Lon-lonan dene lolongan sono temanten sari bli arso neka berita. Ribut mahat ribut saya nggih. Saya. Tanda pacara gap. Nah, tetapi ada diridone kan saking keparek temanten kekalih ingkang sami picakipun. Kamu bablas lho. Wonten kuwat salipan sintangan nggih. Ayo batuk ringangkul kempit to nggih tengah. Loros. Goblok Nuwun sewu. Gambar sawatan nggih. Sawatan. Wah, di sini dipotret dijangkepi Tradisi. makanya saged pasne matane. Mata. Lah niku mboten beto. Ora saon. Mboten beto. Pasne matane ya. Nggih. Para bater ae nduk ra apa-apa. Lon-lonan dene lolongan sorot pambet. Pripun Mas saya. Sarimbit. Alkon tetu wacara dateng po ing catur mitra handaya kono gaya pangaribha sakala kumlawe astane. Hambalang gatel kabar kater. Sabar. Wis ana ngono tak lho. Lah jare mripate wae. Itu mata. Bingung lho. Ayo kita wapuk basa basa. Lah mana lagi? Balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas. Bandung nganggo suruh. Nah, sesuai aba-aba MC. Ora nganggo Suruh gak enak ganti gedang. Kok digani botol. Oh, jaluk bakal. Kok dilulu kowe. Lon-lonan pripun Mas saya nggih. Apik juga apik. Ketemu kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kami singal repepeh. Kayak aku, Mbak. Saya ke jalan ini. Lon-lonan dene lalu maksana. Sang pujanggane gaut. Ya. Kepareng hangut cau mantram sakti ibu rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo berdo mendak kala sirna. Assalamualaikum salam kedok basa iya Kang Rasen. Bilang sakit Sukerto yang sakit bilai salam. Bawa balak. Lang balak. Wis bawa balak. Ambene adus. Lon-lonan dene lolo maksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Karo agung temanten nuni berkah pangestu sumukem wonten. Wale. Berkah pangestu sumukem temanten. Sing wale sungkem iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biasa nyunakno kene kok. Penting aku. Ora apa-apa. Manten kakung sumukem wonten ngersanipun temanten putri. Sanalika temanten putri hangi gak konang antigo nideki ndokipun temanten kakung tapi Aku betul. Masa terus deteng. Lah ya. Piye? Ya apa rasane piye? Bilangnya lho sing. Aku lho. Piye? Piye, Pak? Piye, Pak?
Ngapa kedel? Kak kok delok karo ora. Cek ora. Lah suarane piye to? Mulai maktus. Coba-coba jajan. Pak Lurah sing ndi kok. Kan sing durang lho Pak Lurah. Pak ora. Nah, tak siji. Kae siji. Iya. Yo kan iki Pak Lurah pisan kok ben. Ya ora dinggul. Kene. Balik. Linggah madan sininggil binaturata sang Narendra Mudu Arisan juga. Kawis tinggal gandul. Amit sama bayi. Ampet lorong. Rumah sono begandengan asta datang digang sareka pilara sastra. Linggah madan sininggil binaturata manten putri. Aku sing gandeng. Laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kowe. Lah manten anyar penyakitan lho kok iso. Pak Lurah. Napa? Enten kamar kosong. Apa? Lho, barang anyar ya langsung. Langsung. Begandengan asta timanten sanjek pinunggel gamelan lokono napa? Oh. Ah, sak dadi manten. Kosong. Mon aku. Masa bojoku kaya ngono. Sing dikaro apane? Anu iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti khasiate. Napa? Kowe ora ngerti khasiate ndas dulu. Apa? Tak dudu ibu iki. Apa? Khasiate ndas dulu kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Kok kapane, Dok? Ya diusap-usapne. Ah, bosak kowe kok iso. Ketembangan, ayo, nebang. Jenengan apa Mas Mandal sing gandrung? Ayo, Mas Mandal. Mas Mandal digandrung. Iya. Alase apa slendro pelok? Apa Mas? Mumpung pelok. Berarti aku mau welak ya. Ora slendro ae to, tapi slendro. Hah? Slendro ae lho. Lindro. Slendro duwe campur sari tebagong, tapi slendro. Tidak lindro Mas. Hebat nak. Diagem to. Lakon iki. Lakone tukone larang-larang iki digo sing beses ora. Aku rasane piye mau aku ya Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Lah kene kuwi lho. Sane boten klodo, ngeten nak kaya bunta dewa. Lah iki werkudo. Nah, kan. Sinebut Ya nek sembarang wis ayo. sinebut pahlawan putri. Suarane apik Mas, tapi raine sing elek. Nek pengen apa ya dicek kono. Lek mapalan pirang dina Mas? Hah? Lek mapalan pirang dina? Yo wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dina bae malah 3 tahun. Tahun apal-apal. Ya, ayo. Sriuning mustika Tuban. Semalah dengan loja-loji. Udah Juli. Seribu ning mustika tu. Marai. Marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe marai. Marai mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Dan ngomongane kok lunyu men ratu tikus sih dan. Begitu mangan lumut bener. Ketoke bramane kok kurang. Kurang-kurang. Warem tengah jen. Oh ya. Ngeten saya. Niki nek usul mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek tirase. Yo lak diro bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah. Bapak ganteng kaya bebek.
Pemayune. Pemayune ki gak. Salah maksaku. Ora dienekne. Kamu ngene lho. Ora. Kok ngenek-nek kok. Wes. Tuk komprang. Dok pranggung. Prangkung. Marai. Ora. Wis bener ngono kuwi kok. Lah marai. Njora. Tapuk. Tapuk ini lho. Tapuk ini lho. Ini iki. Iya. Tuk pranggung bojone goro. Kepelo. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Gandrung nek pengen. Kudu silah ngono. Ganteng ora di pacar ngono. Kae lho rupane ganteng ora payu-payu. Karo kowe wajahe piye to, Dan? Yo mirip to jane. Kowe karo Abah? Mas Abah? Mirip. Jaset karo saya. Kayak kok penonton ya? Iya, iki kok penonton iki. Maksudnya dia lahirnya kembar. Nah, Pripun? Ya, Cak. Kowe paling buktine nek ganteng kowe. wani lho. Ya, Cak, nek masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun Bapak? Pripun Bapak-bapak, Ibu-ibu? Urung takon sawur. Takon urung takon sawur. Ayo. Bapak-bapak, Ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Abah ganteng pundi? Masa ganteng Akbar? Nang ngono soalnya Abah lho. Sebelah kono, kejar. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha karo karo padha. Oh sing ngene tok. Sing ngene Mana Pak Lurah? Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng putih Pak Lurah. Padha. Oh, waduh, bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik ke anggarannya tuh. Perkara galan kok iso. Walah. Aku bae men sing enak dinyang aku tok. Ah, Ayo, wis serang. Bebelo. Pirat moyo. Dipasti. Bebelo. Dikenderin lho. pasti rada cedhak. Oke, ngejak aku ya. Bebelo. Pirat moyo. Pinter ya. Pangburung. Marai nek. Pangburung sriuning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadi gundul. Terus? Tadi kusumane bangsa. Dibacet ning balik lagi. Dalane napa derek mangga. Langsung dalane mau udah ora apa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Pak Piran. Oke.
Pripun masak bareng sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak Pak. Wong ngene kok kompak iki. Dan apa? Astabrata iki ketok kompak. Ki mergo kan main bareng. Kayak sendiri. Jajal Nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Terus mie ayam oke. Umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani pandawanya Astabrata. Tenane. Heeh. Kadine kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing ditunggu. Keluane Nek menungso tentute. omongane. Omongane Ding. bisa. Bisa. Tak kampret iki pancen. Ya, terus. Iki omong kalau tes angsal nggih. Angsal monggo. Tolong untuk yang penyaron. Oh, penyaran. Penyaron sik tak dhisik sik. Iya. Penyaran berapa itu? 4. Empat. Oke. Suwuk ini tadi. Suwuk ini suwuk seragenan. Suwuk seragenan. Oke. 1 2 3 ya. Ya. Harus tambah ya. Ya percaya. Nah, yang percaya aku Sabrata ya. Ya sing gunang kok cengengesan. Iki pare dibujanganan malah Nyambut gawe ora dolanan. lolak. Iku wae kan sampean sing ngarep saron wis ganti pembonang. Nyapalane apa bonang? Lho, boleh coba. Ribok utak sing bar. Apa ki bonang bareng apa? Bareng Berdua no. berdua. Ya wes. Berdua bonang. Ayo, Suwuk seragenan. Bisa. 1 2 3 iya. Kok desa ya? Lah iya. Pokoke sampean masuk sepuh yo melu lho, Pak. Nih, gambar. Melu lho. Masa gampang mbok tes? Lho, kudu dites. Oh, jangan-jangan kok tuwek mulut cah nom-nom tok. Lho. Dites dites no. Dites lho. 1 2 3. Iya. Batunan. Modelmu ki lho sing kerebak kok terus dincluk ae kowe. Ngerebak barang tenan. Minder gitu ya. Minder gak iso kowe. Nek delok irungmu gak iso. Pokoknya nek bengi iso lanjut. Macut nek gak iso. Langsung kecap coba sebelah. Langsung. Lho, saya tak bosai sapa? Sampean. Lah yo kok iso mecat sing mecat kok sampean. Aku dikon Pak Mubarok. Ya, Nggih. Saya 1 2 3. Iya. Ya. Ya ya. Piye? Yo, marai ngono rebakmu luwe ya. Enak sing ngono kita, enak sing ngono. Kok Siter. lho, siter ya dijajah. Siter dijajah. Sama ngono. Termasuk gamelan ono Astabrata kok tolak ukur sapa? Piye? Tolak ukur. Ya, tolak ukur. Tidak nih. Tinggal tabrata deh. Astabrata berata ya. Tolak ukur. Ayo. Ayo. Siter. 1 2 3. Ya. Alah. Kecil. Ceng manis ya. Yo sing kempul kok malah ngapa? Masa kempul barang Kempul buah tutupan gaya le rumasane kene gak roh ngono piye. Kok dites? Kita sing kempul. Bang. 1 2 3. Ya.
Mahabharata memang menjadi tolak ukur. Makasih Mbak Bella. Mbak Bella. Kan saya terpikir nih Mbak Bella. Mbak Bella tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga jajaran panitia Ya. naik di atas panggung untuk menghibur para warga. Begitu. Pak Jalu suasana apik. Jalu Prasetyo SK. Sarjana karawita. Sarjana karaoke. Kalau Bapak Ketua Panitia Pak Ketua Panitia suaranya ya jelas. Ya turi. ya monggo di depan tangan saya. Ayo. Amit kata berapa? Ukur. Ya. Monggo. Monggo. Manteri saya. Kali bro. Sama Kulo kontrol iki. Napa ki? Nyandi kang mondo deket. Beda kok sampean ganti karo bangsa lain. Pancen aku ki iblis. Pripun Mas Akbar suarane ganteng kok. Gandeng merbawani. Kulo iki kali pas mondo. Ukur. Willy Senggalu Pak Kulo Ibu. selalu gitu bela. Kulo biasa gitu nduk. Suarane. Biasane waktu itu pas rong MC. Nduk bela. Oh, nduk bela. Ngomong wi. Biasanya MC nya enggak. Oh iya. MC yang itu kan enggak. Ngaturaken napa anu kejuran Mas Edi atau mungkin kata-kata mutiara untuk desa Grebel tercinta. Kulo sambutan kulo. Nek mau saya bisa Sambutan. Nah, nek badhe nyambut kok nyebut gadah yang malah. Intinya alhamdulillah acara wadah menika sukses. Amin. Semenuwun kados duwe kasawune guyon. Amin. Sami Pak Lurah. Jalu pas. Yo piye, Nduk? Mbak Ini duet kali kula. enten arjine Oh nggih. Ada. Kasekian jadi. wis kaset aja. Kasekian jadi. Kok ngaku sih ya? Umur boleh tua tapi lagunya ternyata. Aku sih kenal lo iki. Oh enam dong. Sudah 16 tahun loh. Sorry deh ya. Enggak kelakon burungnya Ente. Layak wong sing lanang ngene bojone kuru. Kok turunnya nyamper yo. Ya langsung dadane nggih, kasih aja nggih Pak Haji nggih. Oke. Coba kayak apa? Ya. Ini mau berapa? Kalau Ukur. Oke. Astaga. Kok enak iPhone lho ya?
rasa tresno surkondo saiki bisa kontrol. Matur nuwun, Bapak Ibu. Nggih, monggo katuran ya. Bagaimana matur nuwun. Dibaca ya, Mas.